ayam tentrem ning desane Pak Tani urip rukun kebarengan bangun desa sak kancane Pak Tani nyambut gawe tansah semangat wayah esuk wis padha budal megawe rame-rame garap sawah lan kebone pancen luhur bebudine Pak Tani kena kanggo patuladan nyambung urip saanane Pak Tani jujur tindak lan lakune petani makmur desa maju tepuk tangan. Itu yang bisa saya sampaikan.